ngarani Pendapatmu tuh, wingi sepak bola lawan Cina mbek lawan Jepang wingi apa? Nonton kon? kula ndelok cak kula niki ndelok. Kula sampean ndukung napa wingi sih? Aku tetep dukung Arab, iso lunga kaji. Sing main Indonesia mbek Jepang cak. Loh, aku dukung Arab gak oleh ta, sakarepku situ. Lah kon dukung apa? Kan Main Indonesia ambek Jepang iku dukung ndi kon? Aku dukung Arab, kon dukung apa? kula nggih ndukung Indonesia kok. Sampeyan iki opo sampeyan niku? Aku dukung Arab, sing ana Tomahaye, ana Rizky Ridho, terus ana Beckham Putra iku lho. Iku Indonesia, Cak. Indonesia. TV-mu hitam putih paling kon iku. Sing ana Rizky Ridho iku lho, Dok, ana Emil Verdir, Emil Ver apa sih iku Fernandes ta? Ana Verdong, ana JXS, ana Justin, ana Gianluca Pessi, ana Oli Romeni, bale ku bentuke kaya ndase Mami Okta ngono lho. Ojo, Cak. Sampeyan niku kudune ndukung Indonesia ya, Pak. Iya wis, aku dukung Indonesia. Tapi sing main wingi ndi? Wong sing main Australia ambek Arab ngono kok. Sampeyan ojo ndukung Indonesia, Cak. Lah sing ndukung Jepang sapa? Nek wong loro ndukung Indonesia. Oh iya. Sakno Jepang kan sing dukung ya. Cina Wis be. aku ae sing ndukung Jepang aku. Jepang mati ketempang, ngerti ya kon? Penyerang Indonesia jenenge sapa sih? Sampeyan niku kok ngeremeno aku sih. Nggih. Patrick Lo CS Patrick Lapet. Ojo ngeremeno sampean, Cak. Wah. Patrick Lepet iku do, iku duduk penyerang. Iku ngono wasit. Sing kanan iku sing nyerang jenenge Egy Sujana. Sing kiri iku sapa iku? Arek kembar iku lali aku jenenge. Sapa arek kembar iku, Dok? Takibana. Loh. Yang kembar terus diganti Lili Pali kalau Lili Putih loh. Mbok sampean niku jare wah, penikmat sepak bola kok keliru kabeh ngono. Ngawure awak dhewe iki pikirane Erick Thohir keliru. Kon tak delok-delok kaya ponakane Pak Sumarji to. Sinten niku, Cak? Sinten niku, Cak? Iku lho manajer timnas iki lho. Manajer sing gak iso bal-balan belas iki lho. Mboten kenal kula, Cak. Mboten terkenal iku wonge, gak kenal aku. Oh iya. Iki jek nang Nek rapat takon iki. rapat niki, Cak, kandhani sampean niku tak kongkon mrene. Sing ganteng, gawe hem, gak teko-teko sampean niku.
Rapat kok nggawe hem, kon kira bowo ta? Rapat karang trauma, iya ta? Nggih beda, ambek karang trauma niku beda, Cak. Rapat balek desa. Rapat Wong niki RT rukun tanggane ta gak rukun iku? wis pun biasa ngeten iki. Ten mriki perkumpulan elit global politik. Gak dunia global lah, kok ada global politik barang Buyarno to tak kaplok iku. Kene iki ancen temenan lho Cak sampean niku. Kok gak percaya sih? Ngelu iki. Goblok-goblok ada global politik barang. Iki kate wong-wong iki menyebar ke seluruh dunia, Cak. Ana sing nanggone Amerika nganui apa Donald Trump, terus nanggone Rusia ambek Putin iku. Apa Vladimir Putin. Ngerti kon Donald Trump. Ngerti awakmu tiba ya. Delok nanti awakmu. Karo Bill Clinton kalau Bill Clinton bele becak lho. Ya, bare Cak Suro iki. Sampeyan niku aja tambah suwe kok tambah ngawur sih. Yo, Cak. sing nguri ke awakmu ndeng. Kan Presiden Indonesia ya jika apal, ngomong Soekarno tak keplak lho. Presiden Indonesia ya Prabowo. Udah ngawur kon ngawur. Wingi musuhne wingi Janggar Pranowo. Iki perlu tak jawab iki arek-arek iki mesti mami ok tandi Mas Mbak iki live ya lek wong ono ya mesti munggah lek gak ono lek sampean bengak-bengok rene percuma ndelok ono nang akune kok mrene ngono lho ono kok lak munggah lek gak ono berarti wonge lagi repot tak tanggapan niki live mboten sunang panggung paham biliar arek mancing senengane optai itu. Jadi dorene ado, ya apa arek perumahan iku akhire disetrum ae enake. Disetrum. Iya. Cek rontok untune. Kacamata to. Nih? Aja disetrum ya apa sih kok disetrum-setrum iku. Cak sampean gak guys, sampean ganti kiai cak kacamatane cak ganti kiai. Sampean gumbul aku kudu guys. Apa? Kacamata apa kok niku? Ya iki cek rada guys ngono cak, jok nemen-nemen gumbul aku aja nemen-nemen cak. Kacamata gawe dodol es apukat ngono. Cak iki arek-arek ana sing takon Virgo cak. Ya awakmu gak niat lamaren. Kon nek nglamar iku nggawa kipas angin, sik gak sumuk. Lah wis tak omong isih sampean wingi cak. Aku iku wis speak up, aku mencoba move on. Waduh. Kon iki lho ketemu ae guru ngadek move on barang
Kaya emuk niku tibae. Aku wis speak up bahwa aku ya iku wingi lho Cak, aku wis menjadi single mom. Single mom iku wedok, Dok. Kon ojo ngawur Dok. Kon niku jare globalisasi. Iya Cak iya. Aku lali aku single papa, single papa. Single papa, lho papa gak ono single mesti double. Jam pira iki 10. Wah, kon gak sida rene lah entuk iki. Ono takim ta nang ngono. Mboten wonten. Cak Takim gak mlebu terus nek kumpul-kumpul niki Cak. Karo iku sakno takim sapa tambak, jegurno tambak mari Dok, gandolono watu. Senene emak Cak, ojo. Ya makmu jegurno pisan. Ngising balik. Apa ngomong kebelet ngising bareng itu? Gak di WC lagi. Jarene arek-arek ra iku kaya wong keblet ngising Cak. Iku rai ta toilet. Wong kene iki tambah dino tambah ganteng kok jare kaya wong keblet ngising. Iya, iya. Bener Dok, tambah dino tambah kaya tembelek lentung. Aku nggak suka Itu, Cak Dok. ambek arek-arek. Nimas iki jare anu move onmu Nimas iki. Sik tak unggahne Nimas. Nimas munggah lek wani. Menjadi single papa. Aku menjadi single papa saiki. Lanjutin Dok, karena Cik kumpul-kumpul lanjutan ya. Nggih sampean gak apa-apa. Duh, aku lah opo lak ngono. Terus omah iki nang nggone puskesmas ngono ta kok gak apa-apa iki. Sampean anu Cak ya, gelek-gelek ngabari aku kok tak uruki cara-cara berbahasa kata baik dan benar. Potonganmu koyo bantal suwek ngono. Gak apa-apa Cak, cek koyo. Ya wis. Jangkrik brotoli. Napa niku Cak? Lho, jangkrik rek ati dipakano manuk lho brotoli. Ya wis, Dok, lanjutan sih. Nggih, nggih. Oke, salam Nggih, Cak. karo sing nang kono ya, aja oleh